L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ona tina setu tanggal 13 November kanggo persiapan rawo rombongan presiden Zasi Iki marang Expo 2020 ona ing Dubai lan DP World Pavilion ona acara keramian sing indah Bapak Presiden Santoki ngrawi Integra Port Services NV sing ngagem jeneng koyotini DP World Paramaribo. Bapak Presiden diparingi presentasi kanggo meriksani anggone organisasi iki sing mindakake gaweane songko Presiden Komisaris Remy Faisalman. Kanggo nerusake tahun pendidikan sing anyar, pendidikan bakal intuk prakarane khusus kaya dene pendidikan kejuruan, Bapak Presiden Santoki ngumumake ana ing Alkemine Politika Beshoeng APB ana dina Kamis tanggal 11 November tahun 2021. Ngatekake kanggo pendidikan kejuruan bebarengan kanggo meriksa ngembangake konten lokal. Visi pembangunan dening pemerintah Suriname kudu nyebabake kewujudan tujuan pendidikan sing ditetepake lewat implementasi proyek. Bapak Tuves Henk van der Swan songko negara Londo atas nami Kerajaan Negara Londo maringi bahan-bahan kesehatan dening Bapak Presiden Santoki ana dina Jumat tanggal 12 November ana ing Keraton Presiden. Sumbangan iki kanggo dokumen sumbangan kanggo persetujuan tahun iki antarane Bapak Menteri Amar Ramadin songko Kementerian Volksgesondheid lan Bapak Yuhudiyonga sumbangan iki ono 14 wadah sekoro sing ono sarung tangan, short lan tes cepetan. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.